Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha Walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza. Inna nasinakum wadzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Walau taro umpama ningali sira sapa ae umpama kowe ningali idil mujrimuna nalikane te pira-pira wong sing dosa. Imam Suyuti nafsiri wong sing dosa yel kafiruna tegese wong-wong sing kafir. Idil mujrimuna nakisu ru'usihim iku wong-wong sing dilukno sirah-sirahe mujrimin. Oleh diluk ing darobihim ana sanding pangerane al mujrimin. Maknane mutok tiuha te ingkang dilukno ru'us hayaan provisin. Yaquluna padha ngucap sapa al mujrimun, maksudnya mujrimun sing kafirun. Oleh ngucap Rabbana absorna. Rabbana do pangeran kita absorna ampun saged mirsani kita. Manane mau mirsani kebenaran. Ma tegese mirsani perkara angkarna kang tau ngingkari kita. Minal baksi kang yaiku ba'at. Rupane barang kang diingkari minal baksi yaiku misale ba'as. Wa sami'na lan ya wis krungu kita. Mingka sanging panjenengan kita wis saiki krungu tenan tasdiqor rusul. Ing benere pira-pira rusul. Fima ing dalam perkara kadzabna kang mendustakan kita ing para rusul fi ing dalem. Farji mongko kula aturi balekno panjenengan nak ing kita. Ilat dunya maring dunya. Nakmal mongko mesti ngamal kita sholihan ing amal soleh fi ing dalem dunya. Inna sak temene kita mukminun aku yakin kita kabeh. Kita sakniki mun yakin benere para rusul ala ana ing dalem saiki. Tapi fama yang fa'uhum dalik mongko ora manfaati hum ing para wong kafir apa dalika mengkono-mengkono soal rujuk ila dunya terus sumaniyatil amal sholihan niat bali terus niat di amal soleh. Terus wala yarjiuna lan ora bakal bali sapa wong kafir. Wa jawabu lau te jawabe lau sing walau taro umpama kene ningali jawabe ra'aita amron fadian ra'aita mengko ningali sira Muhammad to ningali sira sapa wae sing iso ndelok amron ing perkara fadian kang banget dasate Wala dawu sapa wa ta'ala walau sina umpama ngersakno kita la atena tine bakal ngekeki kita kula nafsin ing saben-saben jiwa tak kei udaha ing jatah hidayate kula nafsin. Iku fatah tadi no hati non apa fatah tadi. Wis bener non yen kula tak nggih. Tak ngono. Ana sing bener. Kamu tak akeh ditak ben. Akeh tak ya di polling koyo juga. Sing bener tak normal iki tak. Fatah tadi ya mongko dadi sebab untuk hidayat sapa kulo nafsin. Atau fatah tadi mongko untuk hidayat sapa kulo nafsin bil iman iklan iman. Wa ta'atilanta. Kabeh iku ikhtiarin kelawan pilihan minha saking kula nafsin. Walakin haqqa tapines dadi hak apa alqaulu apa titahmidi saking ingsun. Rupa-rupane al-haqqu wa ta alqauli ku ngene la amlana. Yektine bakal ngebayi ingsun jahanam ing neraka jahanam nal jinnati saking kelompok jin jin sing kelompok jin wan nasilan manusa. Sifate jin lan manusa ajmaina hale sekabiane. Watakuru lan ucap lagu maring manusa lan jin sapa al khuzanatu malaikat penjaga neraka ida dakhalu nalikanis manjing sapa manusa lan jin ha ing nar utawa ha ing jahanam ucap fadu mongko ngijipono sira kabeh aladzab ing siksa bima sebab perkara nasi tukang lali sira kabeh liko ayomikum ing ketemu pangeran utawa ing ketemu dina iki hadza ya ikilah yaum bitarkikum tegese sebab oleh tinggal sira kabeh alimana ing iman bihi klan liko yaumikum. Inna saat temen ingsun Allah nasi naku iku ngembarno kita ing sira kabeh.
Aku ya lali kuwe, manane lali ku ngembarno kuwe, tarok nate kese ngembarno ingsun kumeng sira kabeh fil adabi ing dalem siksa. Wa dzukulan micipono sira kabeh adal bal khuldi ing siksa selawase-lawas aida imi dikese siksa sing langgeng dimas sebab perkara kuntung kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Yaiku minal kufri nglakoni kekafiran rupane minal kufri kang yaiku kekafiran. Min niku kadang lil bayan. Ma kuntum alladzi huwa al kufru. Boten min ibtidai ya saking kekafiran kok bingung. Ma kuntum iku dimulai sangka kekafiran niku bingung apa? Sing bener iku min bayane dadi bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Isine ma kuntum tak malu nal kufri kang yaiku apa? Kekafiran. Iku min sing zaman ngaji paling angel min apa bayane ya. Nah, kados niku lho fajtanibur rijsa minal ausani wastanibu kaulasu. Jadi fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang kang jemberi secara akidah. Barang sing najis sing jemberi. Rupane minal ausani kang yaiku berhol. Ora kok ngene fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang jember. Barang jember iku dimulai minal ausani saking berhol. Berhol ora ngising kang ngising sapi. Jadi maksudnya rijes ning kono iku rijes maknawi napa? Najis maknawi yaiku berhala. Mergo innamal musyrikun napa? Najis. Kok mikir kono barang manane min. Tapi mesti sepen yo latihan ngalim. Ora yo bebo ngalim. Kowe urip lho tok. Ora alim yo bebo alim. Kok malaikat wis sungkan, bebo alim wis sungkan. Tawarai kok carane bodoni napa? Malaikat. Minal kufri kang yaiku saking kekafiran wa takdzibilan. Malaikat awam, malaikat pinter ora kena nopo. Masyhur, malaikat itu apian Kang. Dadi ana wong pe mati atau ngamal saleh, ngopahi tanggane loro. Mbok papat. Tak opahi kok aku nak mati kowe muni aku iku wong apik. Lha niku pe malaikat wis dibiji wong apik. Padahal order. Mergo malaikat ora iso suudon ra koyo kowe. Iki bayaran to ora milih presiden iki, milih caleg iki ikhlas ta bayaran. Nek malaikat mboten masyhur dadi sange apikane pangeran iki ana wong ape mati napa bayar di tanggane kon nyekseni dadi wong takok ilang iki kan bodoni aku nyekseni mergo mbok bayar wis ngono lah piye dawuhe nabi nek ana wong mati kok diseni tanggane apik berarti wong apik lha iku tanggane mau nyekseni dibayari gelem mlebu swarga padahal bodoni mergane apa mergo dene iman mbek dawuhe nabi senajan to mbayani Mane iki iso ditiru, paham ya? Tak warai ya, dadi tak warai nek mati ya. Bayari tonggo. Ora kok nilai bayari, nilai iman nek ana wong mati diseseni tanggane apik. Tapi kan alami gak ono sing nyekseni. Ikhtiar dong. Ikhtiar. Napa? Ikhtiar bayar wajar apik. Ikhtiar apik ra dadi apik tenan bayar. Jadi malaikat ora koyo kowe tukang nopo? Surga niku. Oh malaikat kok kon roh iku piye? Malaikat ora iso mikir, nurut. Dina ana malaikat sif bengi. Sif bengi kan munggah. Sifrino medun. Pas sif bengi mudhun pas ke salat maghrib. Pas sif bengi ape munggah pas ke salat subuh takoki pangeran, "Eh opo kawulaku?" Pas kula teko ya salat. Pas kula ape munggah. Dekne malaikat ora drengki. Tapi tengah-tengah niku Gusti. Tengah-tengah niku godang jutaan ora hadise ngene ora. Ya ta. Sing apal-apal hadis iki. Taroknahum wa apa jinahum wa hum yusallun wa taroknahum wa hum yusallun. Wae pas kula teko salat. Maghrib kan sing salat. Pas dekne si pentek subuh salat. Iku malaikat ra mulih. Kula teko nggih pas salat. Kula bali nggih pas tapi Gusti tengah-tengah. Ora, malaikat ora drengki ngono, ora ono malaikat drengki ngono ora ono. Tengah-tengah Gusti mboten nguati, Bu. Dugem ora ono, niku ora ono. Malaikat ora ngono. Lane alhamdulillah. Malaikat itu mboten gadah watak. Alhamdulillah niku. Mane niku saged ditiru ya nek mati ngongkon toko-toko bayari. Ya kok bukan nilai bayar ini kan, itu berarti iman, nak kesaksiannya tonggo, senajan to akal-akalan itu, apa? Penting.
Kau pangeran ku nilai gitu. Nanti kalau warai gitu, terus kalau saniki ini gak ada azam yang pun lami, tapi kalau salur sidik-sidik gak ada azam badai didik akidah ahli sunnah hasil ulama. Hasil ulama ini benten be aswaja proyek. Aswaja proyek itu soal tahlilan bro. Aswaja sing anti tahlilan. Orang ono kok edah niku ora ono. Misalnya gini kalau contohnya ini sing riyo iki. Sampean kan ngaji tafsir Jalalain saiki Siti Karang Imam Suyuti dan Imam Mahali. Walau taro idil mujrimun teng mriki artine kan cara lughat wong sing dosa, napa? Harusnya kan wong zina, wong maling, itu kan wong dosa. Tapi teng mriki Imam Suyuti nafsiri ayil kafirun, napa? Ayil kafirun. Jadi bukan sekedar wong zina, wong maling. Nak wong zina maling ijek Islam mboten mlebet teng idil mujrimun, sing mlebu hanya orang napa? Kafir. Karena kalau wong kok tukang maling atau tukang korupsi, sampeyan ning akhirat iku tetep mukmin. Dekne ra bakal ngalami nakisuru usih mergo gak gelem sujud. Piye dekne nduya tau sujud. Yo korupsine banter, sujude banter. Bang anak Jumatan kok ngarep biasa ngono. Paham ya? Masjidnya dibangun duit korupsi. Tapi itu ora masalah. Artinya dosane korupsi ya tetap, tapi dia tidak akan ngalami kayak yang dialami orang kafir. Mergo dekne ora tau ingkar. Sehingga misalnya Robbana absurna temriki kan ma'ang karena minal baksi. Saiki wong koruptor muslim itu ngingkari baks ndak? Mboten. Makanya ini penting sekali. Sebetulnya kita ini butuh sekali. Quran itu meskipun dengan lughat amah, lughat umum, tapi makna-makna mujrimun, makna sayyi'ah itu seringnya itu makna kafir. Karena kalau sekedar sayyi'ah dia mukmin dan dia iman adanya ba'ats, iman anane swarga neraka iku ora dikategorikno wong kafir. Nek ora dikategorikno wong kafir niku berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kanjeng Nabi ngendikan syafaati li ahli kabair min ummati. Malah jatah syafaatku tak kekno wong sing dosane gede. Karena apa? Ya itu tadi. Jadi di ahli sunnah itu yang bener-bener di neraka selawase itu namun tiang-tiang sing kafir, sing dosane iku kafir ngingkari Allah, to darani pangeran telu. Tapi nak usatul mukminin, wong mukmin sing napa? Maksiat. Itu apapun besar salahnya itu ora ngarabadine neraka. Satu itu udah habitatnya. Dua neraka itu rawani mbek wong iman. Lah nek sampean protes, tapi ning donya dosane akeh wis ngene-ngene. Lah apa kowe ora dosa? Padha dosane kan paling bentuke beda. Logikane pangeran ngeten tak warai iki, ilmune pangeran ya. Tentu dalam pangeran ra iso disebut logika. Ilmune pangeran ngeten. Pangeran beda mek kowe. Dadi pangeran niku carane mikir aja mbok kowe. Nek kan khawarit maksudnya. Khawarit. Lah sampean tak bedheki. Wis tak bedheki sing nyata sing ana ning Quran kula mboten gawe-gawe. Melayu dosa sing paling gede itu kan 7. Di antarane sing paling berat melayu ke medan perang. Wis jelas. Misalnya sing mimpin perang iku aku, pas perang berkecamuk Ruhin melayu, itu dosa gede. Padahal pimpinannya terima kula. Apalagi kalau sing mimpin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luwih gede meneh mergo melayu sangka imam sing mesti bener. Rasulullah kan imam sing mesti bener. Saiki sampean tak bedheki. Perang Uhud itu banyak sahabat sing melayu gak ketika kalah. Banyak sing kepelayu gak. Banyak, termasuk Sayyidina Utsman. Berarti kan melakukan dosa besar. Ada juga yang sahabat yang dikon Nabi ning dhuwur gunung. Menanti kalah dhuwur gunung. Akhirnya bareng amat-amat dicolok donya terus medun. Medun terus ninggalo area sing ditentokno Nabi. Akhirnya wong Islam kalah. Wae singkat cerita ngeten. Tapi ambek pangeran kayak Sayyidina Utsman di sepuro, melayu di sepuro. Apa meneh Sayyidina Utsman jelas di sepuro. Makane kula ora seneng nek ana mubalek kiai pidato. Perang Uhud tuh kalah mergo salah sahabat ngene-ngene. Oke, memang dalam konteks ini sahabat salah, tapi salah sahabat itu salah wong kafir. Saiki salah sahabat paling melanggar perintah Nabi sing kecil-kecilan. Kaya netep ning dhuwur gunung. Salah wong kafir melanggar perintah Allah Rasul, malah dene ora percaya nang Allah. Salah ndi saja. Mane nak ngaji ku kata. Wong salah sahabat eling kok salah wong kafir. Gak eling ku apa-apaan piye kok ngono apa-apa. Lho saiki salah sahabat medun kok gunung mbek salah wong kafir cek kafir lho salah ndi? Ayo jawab. Salah wong kafir, salah sahabat malah melanggar sithik-sithik kok mereka. Salah wong kafir kepen mateni Nabi. Saiki salah wong kafir wis salah sahabat gede ndi? Gede wong kafir. Kok iso wong kafir diparingi menang? Wong salah luwe
gede. Wong pe tau mikir ngono. Gak tahu berarti bakat mubalek ora bakat ulama. Jadi gak detail, senengane gak. Lho ya sampeyan saiki pikir. Nak kowe darani perang Uhud mergo saleh sahabat mek wong kafir saleh akeh ndi? Ayo sapa sing tau mikir? Nak tau mikir tak apresiasi, berarti ke bakat ulama. Sebab itu pangeran dawuh innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahumus syaitanu bi ba'dima kasab. Terusane ayat wala qad afallahu anhum. Wong-wong sing pas perang Uhud ku keplayu iku sakjane iku ora perkara dekne iku kalah mbek wong kafir. Aku mihak wong kafir ku ora jare pangeran. Bi ba'dima kasab. Ada sebagian dosa kecil yang saya hisabkan saat itu. Terus Allah memaklumatkan, mengumumkan walaqad afawa anhum tapi wa iku wis sungguh kot yo. Sungguh kaya lafi khusrin yakti. Kot yo yakti. Sungguh-sungguh Allah telah maaf. Karena apa? Sak keliru-keliru de sahabat tuh cek keliru wong kafir. Mulane kula ora seneng nek ana wong crita Nabi Adam. Nabi Adam dosa, kok mangat itu khuldi. Lho iku mbahmu kok men mbok rasani wae. Mulane akeh kiai ra barokah anggere pidato ngrasani bae. Wong mbam sing parmene mbok rasani rapati duwe etis kok nabi mbok. Wong iki cerita Nabi Adam dosa mangan wit khuldi. Lha kok tukang ngrasani iki? Baik. Kula boten nate cerita ngoten. Kula termasuk putu yang punya etika, jadi boten nate. Nak kepeksa cerita kudu khatam. Syaratnya kudu khatam. Yaiku wa aso adamu rabbahu fa wa tsumma jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa. Kemudian barokah salah iku malah Nabi Adam diparingi tobat dadi pilihane Allah. Mergo umpama Nabi Adam ning swarga kegiatane mangan turu. Nak ning donya kan berjuang. Iku luwih seru. Mulane jare ulama-ulama hakikat umpama aku dadi Nabi Adam ora trimo mangan wit khuldi sitok. Sak kebun tak entek. Benang lahir kesayangane Allah yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketora ilmu hakikat sudah dalam rencana Tuhan sebenarnya Nabi Muhammad ning bumi. Cuma pangeran ngusir Adam ora ana alasane kan ra pantes dibikin alasan itu. Pantes-pantes itu salah. Tapi Adam salah murni ya ora pantes. Hawa sing dikon salah. Kepikirannya Hawa itu langgil gak cara saiki. Wong wit swarga kabeh oleh, wong ngekeki kok ora menisan, wis kabeh oleh ya oleh kabeh. Adam cek bantah, lha wong kabeh oleh dilarang sitok kowe kok ora iso ngempet. Lha wong kabeh oleh ada sitok dira oleh ora menisan, iku debate ngono-ngono. Dadi Nabi Adam cara berpikir apa? Lha yo wong kabeh ora apa kabeh kok oleh ora oleh sitok turuti wae. Jadi Siti Hawa orang ngono, ya wong ngekeki kok ora kabeh. Akhirnya sepakat dia ngene, tak turuti tapi ojo tenanan. Jadi ojo tenanan ngicipi iki. Lan disebut faza niku ngicipi. Ora terus lahap koyo rugen gak koyo. Napa? Ngicipi. Ngicipi ora tenanan napa? Iki penting kalau critakno. Jadi kalau kadung cerita Nabi Adam kudu khatam. Karena kalau ndak khatam berarti iki cerita dosane Nabi Adam. Putu elek, napa? Lan ora baru ka umbahe, umpama Mbah Karmene mbok rasani kudu dosa iki nabi. Ane kudu kok terusno fatalaq ada umir rabbihi kalimatin fataba. Pun kula balena malih. Sehingga keyakinan ahli sunnah setiap ada sayyi'ah yang menjadikan orang ahli nar itu maknanya sayyi'ah adalah kekafiran. Napa? Kekafiran. Misalnya manja bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun wa man jaa bis sayyiati fakubbat wujuhum finnar. Coba maknani sayyi'ah sing sekedar elek. Sapa wonge nglakoni sayyi'ah elek, fakubbat wujuhum finnar mesti mlebu neraka. Berarti kedelok dangdut langsung neraka. Delok wong wedok ning perapatan langsung neraka. Rodok rentenir sithik-sithik neraka. Nganggo dhuwit masjid sithik-sithik. Di masjid itu dipangan panitia, pangan pengajian itu ya akeh. Lah kok ora piye misal sampean pikir. Sampean nak sinau bapak kok, tapi sampean aja anut kula. Tapi nak hukum kudu anut. Wong nyumbang masjid mesti pikirane itu dienggo keramik, dienggo alat wudu, dienggo bangunan masjid. Terkumpullah duit 100 juta. Terus nggo acara makan-makane tok entek 2 juta. Pernah nggak terbayang oleh orang yang menyumbang masjid awal-awal itu yang 2 juta dipakai acara makan-makan? Nggak kan? Padahal yang Bapak Kof itu
niyatul wakif itu biman zilatin nasi syarek. Teks yang dikeluarkan dari yang wakaf itu setingkat dengan teksnya syarek. Teks nggak boleh dirubah. Maksudnya nggak boleh. Ini kalau suwon siapa saja yang mengurus takbir masjid di sini atau siapa saja. Kalau ada pengajian atau apa itu bikin urunan yang baru untuk pengajian. Karena berarti orang amal untuk pengajian. Jangan pakai kas yang lama-lama. Karena kalau kas yang lama-lama itu untuk masjid. Teksnya untuk masjid dan itu nggak boleh digunakan untuk yang lain. Makanya itu ekstrim betul memang dalam bab fikih. Saya pernah ditanya, ini kisah nyata. Ada tamu saya. Wongnya wong sugih. Kebetulan dia waras, uteknya waras tapi lakuannya rapati waras. Dia cerita, datang ke saya itu sudah posisi setengah waras, secara ilmu setengah. Nggak, ini kisah nyata. Gus, di saya itu ada biasa acara santunan yatim piatu. Undangannya juga untuk santunan yatim piatu itu terkumpul 100 juta. Biasa itu teng daerah wong sugih. Yang datang juga wong sugih. Terus pertanyaan dia, tapi yang 10 juta itu untuk pengajian dan yang namanya pengajian juga ada acara makan-makan, sono anggur macam-macam. Pakai yang 10 juta ya. Berarti yang benar-benar sampai yatim itu 90 juta. Keren loh, sampai kumpul 100 juta ya. Tapi yang 10 juta untuk tak jawabnya nak. Aku kok jawab jujur apa basa-basi perkara tamu. Jujur Gus. Oh tak wamuk. Wong disebut yatim sing medhit ya lho. Misalnya wong itu CMTA, CPKS, Cek Wahabi disebut yatim ya nyumbang. Tidak disebut pengajian mubalek. Krungu mubalek ke NU MTA nyumbang. Krungu mubalek ke MTA sing NU. Jadi terkumpul banyak itu barokah yang dijual itu yatim. Kok nak yatim sing medhit nyumbang, MTA ya nyumbang, Salafi nyumbang, NU nyumbang, Jamaah Tabligh nyumbang. Kere ruhin lah nyumbang. Disebut yatim itu tetap nyumbang kan. Matinya atas lah orang nyumbang disebut yatim kok. Artinya apa? Kalimat untuk yatim itu sehat. Paham ya? Setelah terkumpul 100 juta ya berarti milkun lil aitam itu ya miliknya yatim. Artinya kalau 100 juta dipakai yang selain yatim ya harus minta izin. Paham? Lho saiki jajal lah wis, terus tak takoki. Aku selain pinter hukum ya pinter ngakali. Tak takoki. Nak tarian gue pengajian untuk dia, wah 15 juta mun ngotot. Tapi nak gue cah yatim 100 juta itu bukti teori saya benar. Ketika disebut yatim itu beda napa ormas. Bahkan sing biasanya medhit lah disebut yatim itu nyumbang. Oh nyumbang. Haru kan wong waras disebut yatim. Pemuda sing dibu ayo kan malah. Iku cara nah itu. Itu sampai di Fathul Mu'in dikatakan. Bahkan Fathul Mu'in saking ekstrimnya, ada masjid diwakafkan untuk orang Syafi'iyah. Itu orang Maliki, jadi imam di situ itu haram. Orang Hanafi itu haram. Aku di sini rapati percaya Fathul Mu'in. Maksud demi se-ekstrim itu. Misalnya ada masjid tak wakafkan imam Habi Syafi'i. Kok orang Maliki jadi pengurus takmir di situ atau orang Hambali itu tidak sah. Tidak boleh. Karena teksnya siapa? Wakif itu menduduki posisi kayak syarek, nggak boleh doa. Di sini aku ya janggal, sampai tua. Padahal kalau riyen Rais Muin, bareng suwe-suwe ora janggal gara-gara situ. Aku dikenalan dokter sugih, nyumbang. Ndekne iku wong sugih sing berpikir masjid itu digo tahlil. Singkat cerita ngamal ning masjid sing ngaramno tahlil. Gremeng kok. Lho karena gak sesuai bayangane dene. Saiki misale ke wong Wahabi nyumbang masjid bayangane ora ono bid'ah, ora ono tahlil. Jebule digo tahlil ke gremeng. Oh gremeng. Ya Allah, sarang bid'ah naudzubillah nangis. Saiki waliane ya sama. Kowe wong NU nyumbang masjid, pikiranmu digo tahlil. Jebule nek kono dikuasai pengurus haram tahlil. Ya Allah iku masjidku. Sehingga karena tadi betapa pentingnya nasus syarek, nasul wakif. Karena wakif ini ya punya karep. Dia bayangkan kebaikan tentu versinya dia itu, paham ya? Bayangkan pengajian ya versinya dia. Bayangkan kebaikan ya versinya dia. Ya cuma anak contoh Mu'in niku kula rada rapati cocok, tapi kula hormat sing aran Mu'in niku ulama. Nak Syafi'i Maliki Hanafi kan mirip-mirip lah aja contone aja iku ngono maksudnya contone iku aja iku. Kayak contohku sing terakhir mau iku rada. Ya rada pas.
Lho ya, kan ekstrim. Ayo jajal sampean, misalnya sampean sugih. Dokter ini sugih. Masa Gus keliru ngamal. Sampai saking kelirune ngamal baru kayak itu kula. Munggo Gus munggo. Kulo jadi duit yang sama tak sumbang lo jiran. Moh kowe kakean syarat aku perkarane kok. Suatu saat mazhabku beda aku muni getun meneh. Ngamal kok getun. Lu tapi cara wong sing beda mazhab getun tenan. Sampean berkeyakinan tahlil itu baik. Terus masjid itu dikelola orang yang membid'ah-bid'ahkan tahlil, ikhlas tak? Enggak jawab ya, enggak usah jujur. Atau sebaliknya, sampean berkeyakinan sekali kalau tahlil itu bid'ah. Bariku dikelola takmir sing apen tahlil. Ya Allah, dari sarang bid'ah. Wakullah bid'atun dolalah. Sehingga diatur oleh fikih kalimatul waqif atau nasul waqif bimanzilati nasis syar'i. Nah sekarang bayangkan, dijual yatim, acara santunan yatim piatu. Aku yakin, beda ormas, beda karakter, beda model disebut yatim itu mesti kepengen. Tapi nak disebut pengajian, kiainya sopo dulu. Wong alumni pondok tertentu wae di pondok ahli sunnah, di pidatoni pondok sing beda gremeng kok. Ayo jajal misalnya daerah Rembang, hormate mbek wong alim. Terus dipidatoni wong sing terkenal selawat tertentu, gremeng. Nggih mboten. Daerah tertentu sing seneng macak-macak ngoten niku terus dipidat ya beda-beda, mesti kan panjang. Tapi sing sugih sae tenan. Lah nggih Gus kula takoki wis mama. Tapi kadung kula lakoni. Wis wong sugih ijo nggih Gus tak ijo. Nangis ta. Kok umur tak ijo. Ya wis tak ijo. Terus tahun ngarep Gus, nek ana pengajian tetep pengajian tak bayar dhuwitku dhewe kok waras. Berangkat pun setengah Gus, maksudnya wis mamang. Alah ta ora. Engger takok kiye-kiye dijawab halal. Sadate ngono ora apa. Tapi dekne cek mamang. Jawabe basa basi tak tenang. Nek kula cangkem elek tak jawab tak. Jujur. Kowe takok basa basi apa tenang. Tak jawab. Tobat alhamdulillah kok tobat. Ini penting kalau aturno karena kita harus terlatih dengan hukum. Kalimatul waqif itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya kalau wakaf itu berat sekali. Misalnya wakaf untuk masjid nggak boleh, untuk musola itu nggak boleh karena di bawahnya. Tapi kalau wakaf untuk musola di bagian masjid malah boleh, itu sampai ada aturan. Merubah wakaf itu boleh kalau minal adna ilal a'la, dari rendah naik ke atas. Tapi kalau minal a'la dari atas ke rendah nggak boleh. Itu jelimet sekali kalau dampak wakaf. Dan lucunya makanya saya itu tidak cocok yang contoh Hanafi Syafi'i tadi. Sebenarnya kalau kita mungkin contohnya kayak yang saya utarakan tadi. Di zaman akhir kan banyak firqah yang jelas-jelas ekstrim. Sing sitok darani misalnya tahlil sunat, sing sitok darani bid'ah. Ini kan nggak bisa disatukan. Tapi wong do lali waqife itu jenis apa ngono. Lan kula ning masjid sing waqife jenis anti tahlil. Kula ape tahlilan ya wedi, wong ora ikhlas malah repot. Atau sebaliknya. Wakaf itu punya posisi penting loh dalam bab wakaf ya. Dan tadi sampai dikatakan bahwa nasnya wakaf itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya di Fathul Mu'in itu ada perdebatan. Kalau orang wakaf ke masjid kemudian dia ngomong gini Kiai Abu, untuk kemaslahatan masjid. Wah itu paling ngel-ngel wong. Tapi ngenakno panitia. Panitia kan kemaslahatan masjid bar Jumatan nono kultum ya oke gue nyangoni kiai. Maslahati barjum mujum apa subuh no kuljum ya itu malah enak. Makanya kiai saiki pinter teng daerah kula kiai pinter anggere diwakofi wong awam mbah niki kangge masjid terserah nadir ya Pak ya nggih terserah mergo dhekne wedi mengikat ta napa wedi mengikat lho kula nu ngrasakno Kang kula sebagai wong sing seneng ngaji nggih seneng ngaji niku ngamal dhuwit yang tidak berbau untuk ilmu itu ya berat. Kulon biasa tuku kitab kerdusan, daerah tertinggal kalau tukokno pesolatan, tak tukokno akidah, lamun kerdusan, tak bagi nang desa-desa tertinggal. Saya itu merasa nyaman karena ini ilmu akidah. Tapi misalnya kok krungu dhuwitku terus niku dikira rapat terus rapate ben gayeng makan-makan langsung ngeluh. Aku ora pakanan wis sirahku ngeluh. Dhuwit sing tak ngamal lo diku acara makan-makan. Apa ra ikhlas ustaz amal lo ikhlas itu keberatan. Menawa wali ada sampai harus seneng mangan-mangan.
Krungu duwike digo tuku kitab, aku ro kitab terus ngelu. Kok ora iso maca. Lah iku walian iku dadi. Tapi apapun itu, posisi wakif ini biman zilatin nasyara ini yang harus. Ewae kula suwun siapa saja yang ngaji saya, nah ono duit masjid yang sudah kelewat-kelewat, usahakan jangan dipakai transaksi yang baru. Kalau ada pengajian, bikin urunan lagi. Karena yang sudah lalu ada diamalkan sesuai niat untuk fungsi yang lalu. Itu di Masjid Palangkaraya itu pernah ada takmirnya Palangkaraya mana itu? Kalimantan. Ada di antara takmirnya saya kenal karena dia peneliti Islam. Dia S2, dia pokoknya pinter lah, tiangnya pinter. Itu di saldo itu 700 juta. Saldo itu 700 juta. Ya suka. Di situ banyak sarjana Al-Azhar, banyak juga yang ulama lokal tanya, di antara yang ditanyakan saya, boleh nggak ke situ untuk masjid-masjid yang terbelakang, yang di daerah-daerah tertinggal, karena masjidnya itu sudah tidak butuh bantuan. Nah kalau itu bandingannya malah enak, boleh kata saya, karena sama-sama masjid dua bandingannya nganggur sama dipakai. Tentu yang ngamal itu ingin ngamal karena ingin dipakai kan. Kemudian saking banyaknya saldo nggak dipakai. Lah itu perbandingannya nganggur sama dipakai. Meskipun ada nas, ini tak amalkan masjid ini. Tapi kata ini kan bandingannya dipakai kan tetap. Paham ya? Sementara saking banyaknya saldo nggak dipakai. Ada masjid-masjid daerah yang lah kalau itu saya milih gak apa-apa dipakai masjid-masjid daerah itu karena bandingannya itu nganggur sama dipakai. Paham ya? Jadi itu beda sekali. Terus sama-sama masjid. Tetap kalau sama-sama masjid kan bandingannya nganggur sama mana nak 700 juta ditabung ning bank. Duit dikelola terus rada di masjid. Malah panjang. Ya saya bilang ini ijtihad. Kamu tidak harus setuju. Cuma kalau saya dalam konteks ini bandingannya nganggur sama di pun kalau terang masalah akidah Ahlussunnah ya. Ini masalahnya terkait dengan tradisinya ulama. Kayak tadi ya. Ini idil mujrimun kan artinya ayil kafirun. Nggih, sinten? Orang-orang kafir. Sama dengan apa wa man jaa bisayiati fakubbat wujuhum finnar. Siapa saja sing nglakoni sayi'ah keelean mesti dijungkelno ning neraka. Kubat itu dijungkelno. Padahal semua orang Islam pernah sayi'ah enggak? Pernah apa sering? Wah, itu antek junggele umpama asal maknane napa? Sayi'ah. Makanya sampean delok di semua tafsir ahli sunnah. Sayi'ah ayy syirki awil kufri, bukan sekedar sayi'ah maknane apa? Dosa. Ada lagi ayat sing walaisatit taubatul lil ladzina ya'malunas sayi'ah hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtul. Nah, saya sampean tak bedheki. Orang mukmin yang dosane gede kaya apa iso tobat ora? Bisa. Coba kalau sayi'ah maknane semua sayi'ah. Ayat itu berarti maknane piye? Walaisat lan ora sah utawa ora ana apa atau batu tobat. Ora sah lil ladzina ya'malunas sayi'at bagi siapa saja yang pernah melakukan beberapa keburukan. Padahal untuk beberapa hanya butuh 3 kali. Jamak itu butuh berapa kali? Salam ping pira? Oh, ribuan. Sedina esuk ora belajar bojo salah, ngamuk bojo salah, turu wae blondo salah, ibu ora krungu. Itu andekan sayi'ah di situ maknanya tidak kemusyrikan, berarti maknanya itu siapa saja yang pernah berbuat sayi'ah kesalahan dan jumlahnya sudah banyak maka tidak berhak tobat. Mengayati walaisati taubatu lil ladzina ya'malunas. Sehingga ulama ahli sunnah itu khas kalau menafsirkan ayat seperti ini sayi'ah artinya syirik kafir, bukan sekedar mutlakul dzambi atau mutlakul maksiyah, sekedar dosa atau sekedar maksiat. Nah Imam Suyuti itu termasuk imam yang konsisten gitu, dia nggak pernah keliru ketika nafsiran sayi'ah kayak ini idil mujrimun ayil kafirun. Dia tahu betul kalau maknanya mujrimun itu wong sing dosa. Tapi kalau sekedar dosa dia mukmin itu tidak sampai ngalami naqisu ru'usihim inda rabbihim. Lah itu aswaja tenan. Apa? Ahlussunnah tenan. Ini penting kalau aturno karena sekarang tuh banyak orang yang apa ya? Nganggep sithik-sithik itu kafir, sithik-sithik kafir. Karena dia ngira maknane sayi'ah itu sekedar sayi'ah, keelekan apa wae diartekno napa? Sayi'ah. Tidak seperti itu dalam Islam. Masyhur. Singkat cerita ngeten lho.
Allah itu nurono wahyu ning kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wahyu itu diantaranya ngeten. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wong sing iman, lan imane iku ora dicampuri kedzaliman, iku sing kok ben aman gak bakal mlebu neraka. Ana catatan tidak dicampuri kedzaliman. Sahabat nangis kabeh. Karena pikirannya sahabat sing jenenge zalim wa usyak fi ghairi mahalli, sesuatu yang salah itu jenenge apa? Nangis kabeh sahabat. Matur qalu ya Rasulullah ayuna lam yazlim nafsa. Kita-kita ini yang ndak zalim siapa? Semua kita pasti pernah zalim. Engkau turun ayat pada engkau tentang wajibnya jihad, kita enteng jihad paling banter mati. Kon zakat enteng paling banter kehilangan dunia, tapi ini enggak. Orang disuruh iman dan imannya sama sekali gak kecampuran dosa, mana mungkin kita melakukan itu? Ayuna lam yazlim nafsa. Rasulullah senyum-senyum ngendikan laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama tadhunnun. Itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Innama huwa kama qala Luqman libnihi innasyirka lazulmun. Itu tidak seperti yang kamu bayangkan. Dolim di situ sekedar salah itu tidak. Tapi dolim di situ maknanya innasyirka lazulmun adzim. Maknanya ning kono iku maknane syirik. Berarti maknane dia orang yang beriman dan tidak mencampuri keimanannya dengan kemusyrikan. Ini penting kula aturno. Jadi kamu enggak boleh maknani Quran pakai kamus, tidak boleh. Sayyah, boleh sayyah. Kemudian kamusnya bahasa Indonesia kejelekan. Barang maknani Quran sayyah. Lafaz sayyah maknani. Ini wong ahli tafsir kok nganggo kamus. Tidak boleh. Mulane kriminal tenan. Quran kok terjemah nganggo model bodoh itu kriminal. Ora oleh kan. Mergo nek mbok maknani sayyah keelekan berarti wong sing tau elek iku mesti fakubat. Padahal ning ayat iku mufrad kan malah. Wa man jaa bisayyiati fakubat musibah. Siapa saja pernah satu kali saja salah, fakubat ujung finnar pasti dijungkalkan. Ya prono kowe salam ping piro? Ngene salah pun muridé. Makanya kita harus konsisten dalam mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo iku hadis sahih ning Bukhari ning Muslim ketika sahabat mengira artinya zulmin adalah dosa, kanjeng Nabi ngendikan laisa huwa kama ta'nun, itu tidak yang seperti kamu maknani. Innama huwa kama qala Luqman ibnihi innasyirka la zulmun adzim. Jadi maknane salah itu adalah kemusyrikan. Won clear ya. Mulane temen iki Imam Suyuti idzil mujrimun ditafsiri kafir. Ojo malah mbok protes. Mujrimun itu lafaz umum, maknanya siapa saja yang dosa. Kenapa menjadi sempit jadi kafirun? Pertanyaanku kenapa otak kamu yang jadi sempit? Cara tau ngaji kecangkeman. Kalau sering diundang narasumber jadi tafsir, tapi kalau jarang angger resem pembandingnya ra level rata. Ora krana sombong, mari mantul. Wong kene sing hafal Qur'ane ra mlete, kono ra hafal kok mletene ra karuan. Ulama dulu itu kurang berani menafsirkan, harusnya berani. Wong dhisik duwe khosyah takwa ki ra duwe. Lane ke wani wae wong nekat. Sembrono. Maknane Quran ora koyo ra iso mbok kamusno terus sayi'ah golek ning kamus kejelekan terus wa man jaa bisaati siapa melakukan kejelekan fakubat tujuh benar pasti jungkal ning neraka. Yo kacau. Sayi'ah di situ itu artinya kemusyrikan. Itu gak ada ayat wali satit taubatu lilladzina ya'maluna sayyi'at. Coba kalau sayi'at di situ artinya kejelekan. Siapa saja yang pernah berbuat jelek sudah enggak bisa. Kacau enggak? Kacau, dan itu khorqun lil ijma, itu menentang ijma. Jelas ijma ulama angger wong mati iku cek berhak napa? Makanya ini ekstrim ya. Seperti ini kita harus kuat, lebih kuat lagi ketimbang saya. Teman harus lebih kuat. Pemene wong nak ra ngalim kan luwih nekat, harus lebih kuat. Wong ge, Bang. Wong ra ngalim ku penting. Wong alim ku repot, kakean hati-hati. Mulane premanem manfaatno. Kulo niku hormat sampeyan preman piye-piye Islam tau ditulung mbek preman. Bapak anu nak cerita kulo, angger kiai, wong kiai tenan niku ana preman sing seneng. Iku sunahe pangeran. Tak senajan to kiai ini ora pati seneng preman, preman niku nakal. Kanjeng Nabi niku musuhe akeh, senengane nyidoni Kanjeng Nabi. Nabi nate sujud iku ya digrekit letong unta. Mangkelno.
Sing iman niku Abu Bakar wonge alusan, Abu Dzar yo alusan, Bilal apa meneh gak alusan. Sumpah kan. Suatu saat mlaku-mlaku roh Umar. Umar itu kan gelut. Dekne iku untuk mangan iku nak bar gelut. Dadi ning ukat pasar ukat iku ono grup. Terus saiki kaya apa ning Kiban kok kan. Wampret kok kene. Lah Umar iku ning pasar ukat iso ono agar sing juwadeg iku. Kanjeng Nabi mikir, bareng Umar gelute menangan. Muga iki sing Islam yo kodak. Akhirnya Nabi udah mau spontan. Allahumma aizal Islam bi Umar. Kumuko Islamu mulya mergo Umar. Kaki buta wong gelek ora buta wong. Yo, mulane ku sirine kiai kenapa kiai ku nambah tukang gelek ora pati gedhe. Iku yo penting ya kena jadimu macam-macam. Singkat cerita iku Umar Kanjeng Nabi ku ning riwayat nek ora salah iku ndonga Kemis Umar Islam Senin atau Senin Islami Kemis. Pokoke 4 hari. Iku dongane Nabi efektif. Ora koyo kowe 40 tahun. Iku ana sing nyekseni. Nyekseni dongane sinten? Nabi. Kanjeng Nabi. Lala koncone Umar. Kanca ya kanca rontok preman tapi wis Islam. Singkat cerita hari keempat nomo pinten kancane ngandani absyir ya Umar. Kowe untuk dongane Nabi kok Islam. Wong aku ben mateni kok malah kok. Singkat cerita Sayyidina Umar membawa pedang ben mateni Kanjeng Nabi. Dua soba itu di sini ada orang yang sekarang jadi kafir. Maksudnya kan di Nabi Muhammad ya. Mulai dhisik wong bener dianggap kafir. Mulane kena dianggap kafir wong kelompok tertentu tenang ya. Mulai dhisik wong bener ya dianggap Nabi Musa iku rak nabi. Jare Firaun yo dekne. Wis jelas ayate. Aku iku nabi diutus pangeran ngandani kuwe jare Nabi Musa. Jare Firaun dia alam nurabbika fina walidau walabista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Jadi Fir'aun darane Nabi Musa kafirin. Mulane ajaran kafir tenang. Berarti kowe Nabi Musa sing darane kafir. Ya ora aku ora muni ngono. Tapi jelas tenang ae napa? Tenang ae. Dadi wong saleh dikafirno ki tenang ae. Nabi Musa kalimu wa sofi wa iku diarani sing darani sok. Lan nek dikafirno tenang. Ana kancane sapa? Musa. Ya dadi ana kancane sinten? Musa. Wis jelas ayat wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal. Bon singkat cerita. Akhirnya Umar itu apa golek Kanjeng Nabi ya dipateni ya. Ning dalan ketemu kancane takok. Kowe golek sapa, Umar? Golek Muhammad. Mergo kene, ya ndekne gawe soba iku ajaran sing melanceng. Apa kowe golek Muhammad? Adikmu kandung wis sanut Muhammad. Adikmu sik urusi apa kowe ngurusi Muhammad? Singkat cerita, moro ning omahe adik. Adike udah bojo sing wis mukmin. Delala pas di dalamnya itu ada latihan ngaji. Yo ngaji diulang Quran terus dirungokno. Ora mau podi yo ngaji dhisik iki pokoke ngaji. Ngaji beda pengajian, ngaji yo ngaji ae. Singkat cerita dhisik kan Quran naskahnya ditulis teng kertas. Singkat cerita Umar sempat krungu. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tazkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Jadi sempat sampai nara salah sampai lahul asmaul husna. Pokoknya dia sempat krungu detek. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana napa? Tasqa. Aku ora nurono Quran ben kowe celaka Muhammad. Illa tazkiratal liman yakhsha. Quran iki ngekeki peringatan wong sing di mental khusyuk. Umar mlebu gelut mbak Adi. Gelute iku perkarane iku ora kok perkara adike kafir. Dekne adike iku endi kertas sing mbok waca mau. Kowe mau maca apa? Jare adike, enggak Bang, kamu itu kafir. Kamu tuh enggak boleh megang naskah ini karena kamu najis, kamu kafir itu. Lan ini peringatan bagi kita. Kowe ora usah debat. Nek Al-Qur'an ndak wudu barang lha opo karene. Pancen nak dalile sori ku ora ono, tapi kunane kuno wong saleh nek nyekel mushaf iku wudu. Kowe ora usah takok siji-siji takok dalil. Takokmu kemungkinan loro, sombong ta ora ro. Nek ora ro ya ora berak debat, sombong ora berak bener. Bang, dari takokmu iku kemungkinan loro, sombong, wong sombong ora bener. Utawa kowe pancen ora ro dalile, ora ro apa ngajak debat. Debat itu padha roe, padha alime ku jenenge. Debat dadi babak. Nek ora ro ketemu wong ro jenenge ngangsu kaweruh ora kok. Debat. Singkat cerita, gelut. Bareng gelut, akhirnya adike wedok kompromi. Yes ngene Kak. Kowe oleh maca naskah iku syaratnya ki wudu sik terus adus sik terus wudu. Mergo kowe ku najis. Umar wudune gelem. Pancen mau efektif. Yo.
Betapa Quran. Makanya kata saya Mutawalli Sya'rawi itu Quran itu punya infialat, punya kemampuan bekerja efektif. Bahkan kepada orang kafir. Kata Mutawalli Sya'rawi itu bahkan kepada orang kafir. Umar itu sing ambisine mateni adike. Saiki rubah ambisine penasaran kepen roh naskah iku. Naskah wau, naskah Toha wau. Singkat cerita, dekne adus. Dia kalah egone ku kalah ambek krungu Quran iku. Kan adus-adus. Terus diwaca, bareng dikekno mbak adik, bareng-bareng adus. Memuangi semua. Mahadza min qaulika. Jadi gak mungkin karangane manusa. Iman terus aina Rasulullah. Dene semuni Rasulullah fi dari al-Aqam. Paran. Parani masyhur dengan riwayat-riwayat karena Nabi hanya sekitar orang 4 atau orang 12 itu. Beberapa sahabat menyarankan Nabi itu sembunyi. Di situ ada Said Hamzah yang sudah mukmin. Kata Said Hamzah, "Ya Rasulullah, kamu tidak usah sembunyi. Saya menghadapi Umar. Jika macam-macam dia saya bunuh." Jadi ini adat Arab. Jika cerita ketika Tororo dibuka, yang buka Said Hamzah terus. "Kamu mau apa Umar? Saya mau iman." Iman begini. Itu detik itu juga setelah iman, gue pedang marahnya Abu Jahal, Abu Lahab macam. Gue nak ganggu Rasulullah Muhammad tak ada. Gue mau apa diparani sitok. Sehingga karena Kanjeng Nabi wis di betingan Umar, itu ana ayat fasda bima tu'mar. Gue ora usah ndelik Mat. Saiki wis ana Umar. Lah saiki ora. Preman itu zaman nakal malah kiwa ning perapatan. Bareng tobat nyapu masjid. Lha iku rapas. Mestine tobaté tetep ning perapatan. Medek-medekno wong sing ijek malak. Paham? Tapi kula mboten fatwa. Orang zaman preman malaki ning perapatan nganti wong wedok liwat wedi wong nggo dhuwit wedi barang tobat nyapu masjid. Akhirnya anak buah nerusno pemakan. Paham? Kacau tobat niku tapi lumayan. Mestinya sebagaimana dia menghidupkan pemalakan, tobatnya yang menghentikan pemalakan. Kayak tobatnya Wahsi mateni Said Hamzah, ahabban nas ila Rasulillah. Tobatnya ini sumpah pe mateni abghadun nas ila Rasulillah. Akhirnya ini iso mateni sinten? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Khalid bin Walid iku dhisik sering mateni wong Islam. Mergo dekne panglima wong kafir. Bareng dekne tobat dadi panglima wong Islam. Guanas dene ambek wong kafir. Terus saiki ora. Malah kene perapatan bareng tobat terus nyapu masjid isi gede. Terus dadi wong lemah gemulai. Repot. Mestine ora ngono di tempat kerjane dhekne tetep ngantor. Akhire pemalakan. Saiki ngadepi sakjane iki kula mboten fatwa. Maksudnya iki sakjane. Jadi babak napa? Ya tadi kula suwun sampean jangan mudah percaya sama orang-orang yang mengatasnamakan tafsir atau ahli tafsir kemudian dia menafsirkan dengan kamus. Itu tidak bisa. Tafsir itu riwayat mangqala fil Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang menafsirkan Quran dengan pendapatnya sendiri tanpa bersumber riwayat maka berarti pesen satu tiket menjadi ahli apa? Nak nuruti sayyi'ah secara kamus ya keburukan. Paham ya? Tapi tidak bisa kamu artikan keburukan. Kalau kamu artikan keburukan berarti waman ja'a bisayyi'ati fakubat ujung benar. Siapa yang pernah satu kali melakukan keburukan pasti terjungkal. Oh itu repot ora ono ngene. Wis jelas Kanjeng Nabi sering ngendikan, wah pangeran saking ghafure nak bengi arep-arep. Apa inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili ada tuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul lail. Pangeran ngenteni bengi, nak sing rino salah dinteni bengi, nak sing bengi salah dinteni. Semua itu dinteni. Nak ono sayyi'ah itu dinteni. Berarti sayyi'ah sing mesti neraka iku maknane sayyi'ah dosa kafir utawa dosa musyrik. Lagi maknane Imam Suyuti walau ta'ra idil mujrimun ayil kafir. Mohon paham ya. Nggih jelas ya. Temriki nggih sami. Wa dzuqu adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Ta'malun niku apa? Ora kok semua kebejelekan mboten minal kufri wa takdzibi. Dosa sing mari abadi ning neraka siji kafir, wa takdzibi mendustakan para rasul. Ning kene ra iso mbok contokno korupsi, tambodoni dhuwit masjid ora iso, iku tetep mlebu swarga. Kok ya disiksa ning neraka, tapi ora waduku adzabal khuldi, tidak siksa sing napa?
Abadi sing abadi gini kita minal kufri wa takdzibi. Jelas ya? Lu tenang to. Lho aku ora gawe-gawe ini jelas. Bima kuntum tak malun artine napa to mriki? Enggak yang siksa abadi. Bima kuntum tak malun minal kufri wa takdzibi iku dosa kafir lan dosa gorohno rasul. Tapi nak dosa timo ndelok wedok ning perapatan, ya paling dibedheti malaikat. Iku wae kok kena diakali mau, nek sampe mati kondo tagamu. Lah kecuali tagamu jujur, kok malaikat yo jujur. Tapi saya nyeksi karena dibayar. Kok malaikat lapure yo. Malaikat ada nih, tapi kira usah muni nak tak bayar. Jadi sak bodoni pesan lengkap lah. Malaikat itu wah sakit, bodan-bodoni ambek wong. Ya yen malaikat itu benten mbek manusa, jadi mboten lugu malaikat niku napa? Malaikat itu sampeyan tak critani, malaikat itu lugu. Malaikat itu ora parek malaikat. Ku akeh gambar purna ning kamar ora iso. Sayyidah Khadijah itu belajar karakter malaikat. Apa sih? Karakter malaikat. Termasuk di situ dijelaskan malaikat itu ora siap lho aurate wong wedok. Aurate wong lanang ora siap, tapi ora siap aurate wong wedok. Singkat cerita itu beliau kan nek ambek Nabi umur berapa? 40 ya. Nabi dinikahi umur pinten? Selawe. Selawe nikahi Nabi selawe. Khadijah itu yakin betul kalau ini calon Nabi karena semua calon Nabi kan pasti sudah ada irhasat, sudah ada apa? Alamat-alamat muqaddimah, apa alamat-alamat muqaddimah. Masyhur kan Nabi kalau di Syam itu ya dikawal mendung macam-macam lah. Pokoknya sudah ada. Singkat cerita Khadijah itu mikir. Baru Rabi 15 tahun kok ora ketok dadi Nabi iki. Jentente ini kok gak ada perkembangan. Jadi itu ya lucu. Padahal dekne iku sampai ngirim Maisarah. Maisarah itu budake dekne, pembantu. Maisarah jeneng lanang. Jeke kawal Muhammad ki ropo ae critakno. Iku masyhur terus tutiluhul qamama tutiuhus sahai. Terus Nabi nak lungguh ning wit. Kok misalnya srengenge kok kulon, Nabi kok lungguh kok kulon. Iku dahane iku pindah kok kulone Nabi, ben Nabi ra kena srengenge. Ora kok Nabi sing pindah. Dahane iku pindah nglindungi napa? Nabi. Singkat cerita iku wis meyakinkan kalau itu calon Nabi. Bareng dinteni 15 tahun kok gak nabi-nabi. Kan 25 diangkat jadi nabi 40. Berarti Khadijah kan kudu jaga mamange pinter. Iya iman tapi kok ora ono perkembangan. Bareng pas 40 tahun niku Nabi Faja'ul Wahyu masyhur. Ya beliau mulai senang nyimpen ibu Hira terus Faja'ul Wahyu. Ketika jadi nabi terus kodone Khadijah, aku iku wedi. Wedi ketemu malaikat mati. Aku wedi nek aku jabut nyawa. Mulane syaratnya Nabi kudu ra roh. Mergo syaratnya Nabi ku ummi. Dadi Nabi ku ra roh nek malaikat Jibril, yang mana malaikat mati. Mulane wedi mlayu. Ora wong saiki ngaku Nabi jumpa pers, ora ono Nabi syaratnya ra roh. Nabi ku syaratnya ummi kudu ra roh. Makun tata drimal kita bualal iman. Syaratnya Nabi ku ra roh. Nabi kok syaratnya Nabi justru ra roh, justru iku jujur apa? Wong syaratnya dari Nabi kudu makun tata drimal kita bualal iman. Mlayu Nabi. Nabi melayu keweden pada Khadijah. Dasiruni zamiluni. Aku kemuli aku wedi. Jangan-jangan sing medhi aku malaikat mati, apa mateni aku? Ora ora Mas. Kowe iku wong apik, ora bakal ngene. Khadijah. Dikandani cek wedi Nabi. Sing lucu iku Khadijah. Ya ngene, kapan-kapan nak balam iku teko. Sokep ku kanca. Malaikat balam iku teko kondha. Yo jare kan. Tapi Khadijah harus referensi kriteria malaikat. Barang. Iki Jibril teko. Maksudnya koncoku teko sing jare jenenge Jibril teko. Khadijah mangku Nabi. Terus sebagian pupune itu dibuka. Faka syafat an fakhidhiha. Pupune dibuka. Cek ketok. Gak ketok saiki mlayu. Ditutup nah, ketok ditas sampai pentel. Nara pupu muta-muta. Tak terima melayu, langsung lara malaikat. Semenjak itu Khadijah iki maneh tenanan. Ngerti nak Nabi ku ummi. Yo ora roh nak Khadijah buka buku, mulane jare Khadijah gak mungkin Muhammad nggodoni dene ku ora roh. Definisi malaikat yo ora roh, kriteria trikku yo ora roh. Dalam ijek. Dari malaikat ku jare balam ijek. Jek. Aneh ijek.
mulai dibuka-buka sedikit. Bareng wis terbuka tenan, ijek mlayu. Ya iku malaikat, umpama setan dulu aku seneng. Jadi malah dari cerita, mulane ngaji nganggo riwayat. Kowe ra iso maknani ngaji nganggo sakarepmu. Mulane kula suwun innamal ilmu birriwayat, ilmu itu butuh riwayat. Mulane wonten kata-kata teng Sahih Muslim, inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dina. Ilmu ini agama, maka kamu lihat dari mana kamu ngambil apa? Agama itu kamu ambil dari. Ini penting kula aturno karena kalau tidak seperti ini kita habis. Ya mau maknani Quran nganggo kamus. Aku kamus saya maknane yo elek. Yo to. Tapi makna elek yo ora salah, tapi nek nggo maknani ayat Quran iku salah. Karena itu punya akibat di akidah siapa saja sing elek terus kafir. Makanya sekarang banyak kelompok takfir yang berdosa gede kafir. Mergo maknani sayyah iku asal elek jadi mereka lupa bahwa Kanjeng Nabi tahu nyalano sahabat ketika memahami zulmin itu semua kejelek. Terus dilurusno mbek Nabi ora ngono maksude. Zulm ngono maknane kafir. Kama qala Luqman libnihi innasyirka la zulmun. Pun clear ya dadi putus. Lane teng mriki wazuqu adzabal khuldi wong kudu ngrasakno siksa selawase bima kuntum tak malun. Kalau secara makna umum apa? Sebab apa saja yang kamu lakukan. Tapi itu tidak khas ahli sunnah wal jamaah. Imam Suyuti nafsirin apa? Minal kufri wa takdzib. Dosa sing mari langgeng ning neraka, siji kafir, nomor loro mendustakan para rusul. Mun jelas ya, ora sekedar nopo maksiat. Nek sekedar maksiat iso ditobati, lan ora dadekno abadi ning nopo neraka. Tapi tetap tobat aja terus-terusno. Ora buku kesempatan. Tapi jelas ya niki mun paham nggih, terus niki khas madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Dadi mujrimun sing abadi neraka iku kafirun. Wadzuku adzabal khudi siksa selawase bima kuntum ta'malun ya minal kufri wa takdzib. Iku kafir lan goro. Pun jelas iku kudu. Nggih kudu ngoten, sampean kudu ahli sunnah tenan. Awas. Wong 73 sing slamet mesti tok napa? Wong ngaji sore tak tambahi mau tenan termasuk Islam napa? Mbok mlebu sing mlebu ahli sunnah sing piye ora roh dilebokno. Nek mlebu ki napa? Kok wingi diskusi. Caca iki repot. Jeneng digawe-gawe dhewe kadang menjebak takon. Gus, Islam jeneng Islam opo? Yo Islam ra kafir. Mesti kategorine lho sing opo. Islam ora kategorine. Garis keras atau garis lurus? Apa sing piye? Cari garis lurus yo penting garis lurus yo. Cari garis ra lurus, roda nak lurus ra iso mlaku. Aduh, tabara karu-karuan. Serau sang ngono-ngono. Nah, sampean ra usah debat-debat ngono wis ra penting. Penting kowe entuk ridane pangeran ta ora bengi-bengi tangisi dosa mula apa debat ra berber. Madu medsos. Kakune pangeran terintimidasi medsos. Nangis tak bengi kowe iku statusmu entuk ridane ta ora kok malah geger. Ora karu-karuan zaman saniki masyaallah repot-repot. Innama yu'minu bi ayati rabbun kula terusno. Mun yakin nggih pokoke anggere ana kata napa? Kata sayi'ah ning Quran kok maknane iku sing dadekno abadi ning neraka berarti sayi'ah temen iku maknane napa? Kafir. Tapi nek sayi'ah sing ora dadekno neraka iku maknane sayi'ah sekedar elek biasa. Misale wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha. Iku berarti sayi'ah biasa. Itu kan bukti bahwa walesiran rokok, kowe nak trimo elek, engko pengiran malese ya elek biasa. Tapi nak elek kafir iku walese rokok. Lah sampean takok, lha bedakno piye Gus? Yo ngalim kok rek. Iku waktu gale ngene lho, aku angger ngalim ora bedane dhewe kados ngeten lho. Tak contohno gen paling gampang. Gus Jakarta yo moro ndi? Tak jawab. Aku marene kene iku bingung. Kulo nak darani mriko niku wetan. Gak nak moro Jakarta iku kok Jogja cek ngulon tangit. Kok tangit. Ngulon. Nak moro Kebumen? Mulon. Cilacap? Mulon. Banjarnegara? Mulon. Nah, misalnya terus ngene, Ruhin niku goblok. Goblok gedhe, tak takoki. Gus, moro Kebumen ndi? Mulon. Lah nak moro Purworejo endi? Mau? Mulon. Apa Cilacap? Ya Mulon ya.
Badar negara, ya mulang. Terus bedane apa kabeh kok mulang ngono lho. Kira-kira wong bodho ngono iku kira-kira. Ya agar ke pinter ya roh dhewe kan mesti jawab kan. Lah iya aku ditakoki, misalnya ana bocah takok, "Gus saya amanane apa ya elek?" Hasanah ya apik. Lah sing bedane apa saya sing maknane kafir mbek saya semenan. Ya bedane ngalim, gerke ngalim roh. Ngono lho, dadi kan kira-kira seperti itu. Lah misalnya Rukin takok kula, "Gus Kebumen ndi kula?" Cilacap. Kula. Banjar Negara ya kula. Cibon ya kula. Sesuai masuk ini. Dasar wong kriting kan gampang masuk. Apa jam kula terus bedane apa? Ya ora iso dijawab, bedane yo roh dhewe iku. Paham? Ya ora ana bedane ya roh dhewe. Lah Quran iki ngene iku, kadang-kadang tak. Kula sering kan ngisi lokakayar tafsir. Jarang teko. Dari 100 undangan paling teko loro. Mergo mangkel, sampai takokane iku mangkel. Ya mergo mau sing takok luwih keminter timbang narasumber. Wah ning dikon seminar nggak sing takok luwih keminter timbang. Dadi ini sing maca kitab sak boto-boto ora nganti mikir ngono kok dhewe pikirane kudu ndi. Akhire mangkel terus jarang teko. Karwan ngaji ini jujur, wis ra iso ngaji ngrungokno. Tepak paham ra tepak lali wis penak wis pokoke. Tapi kan gak mangkel lo guru, mergo ora takok ora nyoal. Mulane bener Nabi kadang duka inama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim waqtilafuhum ala abi. Mari wong dunya rusak kakan. Lah Bani Israil ora bulet piye. Nabi Musa wonten orang terbunuh di daerah saya. Pembunuhnya tidak diketahui. Caranya gimana untuk mengetahui pembunuh itu? Nabi Musa nabi ora intelijen ora bin. Mbah ora tak takok pangeran. Nabi kan mesti andalane takok pangeran. Ora duwe lembaga bin, ora duwe lembaga macam-macam. Cara nabi takok ya jawabe mesti ngono. Tapi pangeran iku yo aneh. Nak kepengin roh sing mateni sapa? Nyebelah sapi. Ya kan gak ada hubungane. Wong ada jogeman ke nyoal agama. Mulai dhisik agama jawabane ora ono hubungane. Mulane jari Imam Ghazali, khase ulama ora di rumus digawe guyon wong awam perkarane. Rumus iki. Kena pengen duitmu akeh salat duha. Lho apa hubungane? Kena aku pengen duitmu barokah sedekah kan gak ono hubungan. Nah, cara modern ya girokno tabungno investasi. Agama mulai dhisik pancen ora ono hubungane. Jare pangeran nek kepen ro sing nyembel sing mateni iku sapa nyembelih sapi. Ya bener qalu atattakhiduna huzwa. Jenengan piye masa pertanyaan seserius ini urusan pembunuhan mbok gawe guyon. Apa hubungannya menemukan pembunuhan mbek nyembelih sapi? Makanya bener Kak, awal atattakhiduna terus sekolah auzubillah anakuna minal jahilin. Ora aku ora ro pokoke aku. Yo kon muni ngono. Wes, oke nyembelih sapi sing detail. Sapi ku kan yo akeh. Spesifik. Dadi koyo wong seminar tenan ta. Kalau jarang teko seminar ku, sini malah aja undang meneh. Kuwi jarang teko. Dari 100 undangan itu paling teko loro to. Wong nganti saiki cek sering tuh undangan. Teng Jakarta, teng NTB. Tapi kadang angger sing ngundang pernah guru, kalah tuwa nepi teko. Ada ora kalah tuwa sabet. Iku jarang. Guru-guru kula nggih pangerten jarang undang kula. Kula kados teng sarang kan guru kula nak mucal kula rutin, tapi nak acara jarang. Iki do pirsa kula. Nak mulang seneng. Fanatik kula mulang. Kula mulang terus saya kuat. Kula nate mulang itu satu hari itu sampai beberapa kali. Bengi mucal teng dalem teng pondok isuk teng kajen. Mboten isuk teng Kudus, terus bakda magrib teng kajen. Biasa kula malam mucal. Singkat cerita, yang spesifik dong, sapi itu banyak. Sing tuwa apa sing nom? Nabi Musa kadung ditakoki digarap pisan. Yo Baqaratul la faridu wala bikr yo ora tuwek. Awanum benatane tengah-tengah maka apa? Spesifik lagi, lalu warnanya umumnya sapi ku ora putih kan abang. Dari kuning. Lah sapi umumnya ora putih kan abang. Apa ya sapi mana kowe? Ana sing umur ana. Apa putih? Abang. Nak kuning gak ana. Oh ora kuning kok. Innaha baqaratun safra. Sing rupane kuning. Wah bingung ku apa.
Wong cek takon. Gak iku cek kurang detail. Lalu aktivitas sapi nih. Sapi takon aktivitas itu agak wis kae. Wah, akhirnya dijawab Musa, innaha baqaratul la dalulun tusirul arda wala tasqil. Sapi sing ora tau digo gawe, ora tau digo brujul, ora tau digawe bajak sawah, ya ora tau digawe muatan, nggo muat air. Musallamatul la syata fiha. Yang bebas cacat. Lagi qalul ana cipta terus. Wah, iki wis spesifik. Kangelan akhirnya golek sapi. Bontek pasaran seton, pasaran jiwa. Entekno pasaran Seragen sampai Boyolali golek sapi kuning ora nom ratu, ora ana cacate, ora tau dinggo. Yo pengen. Iku wong seminar, senengane spesifik. Mulane ulama itu ora sebagai acara-acara ngono yo teko kadang-kadang. Aja malah katut minta teko. Akhire iku malah repot. Karena agama mulai dulu tuh unik. Agama itu mentautkan pikirane wong zaman saiki, wong hadis, ambek logika atau pikiran agama. Itu bedanya gak sama. Gak sama. Misalnya ngeten kula bedheki. Kula bedheki sampean nak ra di dhuwit wae ayeme nak. Nak di dhuwit, ora di bojo ayeme nak payu ra. Nganggur ayeme untuk pekerjaan. Tapi agama cara berpikir tidak seperti itu. Agama cara berpikir barang sing ora ketok kon mikir saiki, yaiku kowe kudu yakin ana swarga ana neraka. Wong saiki kowe rong kelar kok kon mikir sampeyan. Mulane potensi agama itu ditertawakan. Mulane jari Imam Ghazali, nasib agama itu pasti ditertawakan karena dia punya konsep yang lucu. Mulane wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu faqih. Ciri utama agama itu adalah tokoh-tokohnya kalau liwat itu digawe bahan tertawaan. Yataghamazun jadi wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu faqih wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladu. Amalane para rasul iku ya manusa. Para ulama ya manusa, para wali ya manusa. Ndekne ning swarga iku ora lega nek guyu wong sing tau guyu. Dari sapa wong saleh gak dendam ya dendam, tapi dimpet tok swarga. Ana ning ayat ditutup fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhaku alal araiki yang itu. Berarti sok ben kowe nang bus swarga. Iku kan kowe njaluk. Gusti sing tau ngenyek kula kere kriting bodho pundi? Nasibe piye? Ndak ra dhuwur aku. Terus kowe ro sing ngenyek kowe mbun neraka semeneng kok. Tapi jebule sing ngenyek kowe dhuwur. Dadi wong iku akhire mangkel, saking mangkele mek pangeran dikeyak. Jadi sampeyan wong saleh-saleh dikeyak nginceng wong sing tau ngenyek. Mane kok jumlah pun rokok, kok ora iso mentertawakan sing tau ngenyek kowe. Wes sebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari ya. Lagi-lagi minal kufar. Yang layak berrokok mau wong kafir. Wong Islam mau berrokok ora suwe, ngicipi tok mergo mlebu swarga ora ora dalane jeblok. Ngono tok. Cuma jeblok iki ning tritisan apa nang jero lha iki. Ah muga-muga ning ngono apa? Tritisan. Lah iku terus dikai pangeran satu pintu sing nggo delok wong sing tau ngenyek. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari nopo yadhakun. Alal aro iki yang buruk. Sampeyan tak critani iki unike agama. Niki kisah nyata. Riyen panjenengan iki Bisri Mustafa masyhur terkenal sing gawe tafsir Al-Ibris. Mungkin ana sing gawe Al-Ibris. To nek Al-Ibris ya apa sing sitok kaya Misbah kan adik sinten? Bisri. Jadi Misbah sing nerjemahan Ki Misbah adik kandunge sinten? Bisri. Sing Bisri di kitab Jimro Al-Ibris. Sing Misbah apa Al-Iqlal. Iqlal. Ya dadi sing manut Jimro sing gawe kakak. Napa? Kakak napa? Berarti sing sitok jenenge Bisri, sing sitok jenenge sinten? Bisa. Ono tangga kula kota, daleme kota. Dinak kula niku dinasti keluarga Lasem, Ki Bisri, Kiai Khalil niku mbang kota. Singkat cerita niku Ki Bisri niku mondok nang Mbah Khalil teng Mekah, Singkat cerita Indonesia agak aman ra iso meseli. Gak iso meseli. Ya ora iso meseli wong pancen donya dhisik kacau ora ono paket, ora ono macam-macam. Ada ijek, ya ijek kacau lah negara ijek kacau, ono PKI ono macam. Ki Bisri mundekne ulama enteng ya. Agar wayahe anake wayahe kiriman atau wayahe mangan undang cah yatim mbok melarat. Contoh mangan niku. Yo dikek dhuwit sejumlah wis anak. Lah Mbah Khalil iku anake yo ngono agar wayahe jatah kiriman iku gak ngerti ra iso dikirimi mlaku-mlaku mesti harus ngekek dhuwit. Dadi bapake ngekek dhuwit.
Iya cah yatim mau melar. Cara kowe liwat ya digawe. Iki yatim gendut, yatim makmur. Jadi iku agama. Jadi unik. Agama itu unik. Cara logika kan gak masuk akal. Apa hubungannya? Tapi nyatanya nyata. Mulane kena apa anak-anak iki akeh sing alim kudu bener iki. Mergo dhek amen mulang santri. Kadang-kadang anak dhewe ra diulang. Iki baru kaya fokus mulang santri anake lalah diparingi doa. Mergo dhekne wis ngalimno wong akeh nyolehno wong akeh. Pikiran rata-rata anak pupune. Jadi ku ya agama-agama iku unik. Lah anak agama kan logika buyut itu pengiran ngomong logika. Pengiran kok apa? Tidak. Jadi itu beda, cara berpikir itu beda. Lah saiki orang itu tertarik ambek akale tapi meninggalkan cara berpikir agak. Itu tidak bisa. Paham ya? Terus kula suwun nak dilatih, jadi dilatih. Agama iku nasibe wae ora mbok turuti ya napa atat tafiduna napa? Husna. Inama yu'minu mestine iman bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an itu Quran sapa alladzina wong akeh. Idza dzikiru kang nalikane den elingna sapa alladzina. Wa itu tekse den nasihati sapa alladzina bi lan ayat haru mongko padha jungkel sapa alladzina. Jungkel mau sujud napa nak cara Yogya. Apa? Jerum lho kan. Ya jungkel wae. Wong ape sujud itu jenenge apa? Wong nek kuno ki Rembang manane jungkel lho. Jelung kok kaya wong tipu kaya wong kena glowaan ae. Apa? Jungkel iki iku ora sami jungkel aneh-aneh. Harum mongko padha jungkel sapa ladina sujatan halis sujud. Wasabahu lan maca tasbih sapa ladina mutalabisina haling nganggo ento nambahi bi hamdi rabbim kelawan mujine pangerane ladina. Qalu subhanallah napa wa bihamdi. Wong-wong sing apik iku wong sing nak diwacakno ayat-ayate Allah terus do sujud kanthi muji pangeran misale nglafadzna subhanallah wa bihamdi. La wa hum teladina iku la astakbiruna iku ora sombong sapa ladina. Ora sombong lho niki anil imani sangi iman wa taati lan taat. Dia tidak pernah ngingkari iman dan tidak pernah ngingkari taat. Tata Jawa dadi benggang apa junubuhum. Manane benggang itu meninggalkan apa junubuhum apa lambung-lambungnya mereka atau gegere mereka atau lambungnya mereka. Tartafiu tegese ngangkat kaangkat apa junub anil madoji sangi pira-pira nggon turu mawadil itijai tegese nggon turu ya bifurusiha utawa bifarsiha ana ing lemek-lemeke madoji kena apa kok milih ninggalo tempat tidur mergo li salatihim krana ape salate wong akeh ora ono ninggalo nggon turu golek bojone ora ana ora mlebu ayat iki maksude ninggalno nggon turu mergo ape apa salat ape salat Bilali ing dalam waktu bengi tahajudan krana tahajud. Tapi dawuh Imam Suyuti, tapi niki kula muga-muga salah tafsir iki nak bener susah. Muga-muga salah, umpama bener wis paro kan. Dadi ngeten nggih, banyak ulama yang mengatakan ninggal nggon turu waktu bengi iku cukup jamaah salat Isya. Ambek ninggal turu mergo ape jamaah salat napa? Subuh. Jadi tahajudan dawuh Imam Suyuti, tidak semua ulama berpikir syaratnya kudu napa? Tahajud. Mergo nak syaratnya tahajud tenan bar ya akeh sing ora iso mlebu riwayat iki mergo napa? Mboten napa? Tahajud. Mboten muga-muga mboten wis pokoke sing wajib-wajib mawon napa? Napa? Sing wajib-wajib. Kalau nggak ada kitab kata, termasuk kitab tafsir Ibnu Katsir, banyak termasuk Sayyidina Utsman, banyak yang menafsirkan orang yang sholat isya fi jamaatin, kemudian ditutup dengan subuh fi jamaatin, itu sama dengan qiyamul laili kulli, sama dengan apa? Qiyamul laili semuanya. Ini penting kalau aturno, karena kalau syarat seperti ini harus tahajud itu berat bagi kita, karena rata-rata umatnya Nabi itu ya buatan apa? Buatan apa? Biasanya nak sing syarat-syarat berat mau wajib kanggo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu masyhur ning kaidah usul fikih. Kados napa? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kabeh ulama nak maneh piye? Ai faridatan zaidatan laka duna ummatika. Sampeyan delok tafsir-tafsir. Kula balen malih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak Muhammad kena bengi kudu tahajud. Nafilatan khale fardu sing wajib dadi tambahan kanggo kowe. Nafilah maknane tambahan. Faridatan zaidatan lak. Maka termasuk khususnya kanjeng Nabi itu witir tahajud gak wajib bagi umatnya tapi wajib kanggo kanjeng Nabi. Ini penting kula atur. Nah umatnya ngene-ngene wis cukup. Paham ya? Paham ya? Ini penting kula aturno. Karena nanti kamu jangan mengatakan syaratnya wong sing mlebu swarga
iku sing melek bengi tahajud. Iku lam yakul ahadun, ndak ada ulama yang mengatakan demikian. Tetap sing wajib pokok namung salat fardu pinten 5. Soal kita tahajud nggih monggo kudu samus kadung akeh monggo. Tapi jangan pernah meyakini itu syarat sah mlebu swarga. Masyhur kan hadisnya Arab, ya Rasulullah, saya harus melakukan apa? Salat 5 waktu. Hal alaya ghairuha, apa ada wajib yang lain? Jawab Nabi apa? Tidak. Lah, tidak. Ini penting kalau atur. Jadi jangan pernah memaksakan ideal. Dalam Islam itu udah harus ideal. Cuma nak syukur-syukur, kowe napa? Tahajud. Wong kowe mangan ya ora mok sing pokok tok. Subhanallah ra pokok ya mbok pangan. Lah saiki salat sing ra wajib lah ya mbok lakoni. Nggo ngimbangi sing ora penting ya mbok lakoni. Kula waca iki. Niki repot. Kalau misalnya pokoknya sih jelas nih, kalau jamin lah, sama delok tentang tafsir yang lain itu contohnya buatan tahajud. Pokoknya ngelakoni isya jamaah, ngelakoni subuh jamaah. Iku pun cukup. Mergo iku ya iso kecelok ninggal gon turu. Nggih to nggih, misale kowe isya bar kerja ngantuk be turu ra sida isase. Ape subuh terusno turu urung khatam. Mbok tinggal subuh sih. Kan ya padha-padha tata java junubum napa? Anil fadl. Yat'una tur padha donga sapa ladina rabbahum ing pangerane ladina. Oleh donga njaluk iku khaufan krana wedi. Wedi minikabi saking siksane Allah. Wa ta ma'alan krana seneng fi rahmati dan rahmati Allah. Tentu kita orang normal nak eling siksane ya wedi, nak eling rahmate seneng. Wa mimalan iku setengah sayang perkara rezakna kang reseni ingsun gum ing wong akeh. Insikuna padha nglakoni infak sapa ladina ayata sabdaku tegese padha sedekah sapa ladina. Orang-orang yang ketika tak ada rezeki sebagian itu disedekahkan. Sebagian itu nak sing resmi teng zakat mal di 2,5%. Nak sing tenggene wong paling lomo niku nyaratno nek Kanjeng Nabi pokoke aja nglangkai sepertiga. Ya banyak ulama yang berpendapat sedekah itu sama dengan wasiat, tidak melebihi gitu, sepertiga dari harta. Jadi kalau punya uang 1 miliar berarti maksimal diamalkan gitu 200 pindah 330-an kan 370-an gitu. Kok sepertiga gitu? 333 juta. Karena Nabi ketika ditanya seseorang, padahal yang disodakoi atau yang diadai Nabi itu kan pasti benar. Ini mau dikasih semua nggak mau, separuh nggak mau. Terus terakhir orang yang kaya tadi bilang, kalau gitu sepertiga ya Rasulullah mau saya amalkan. Kata Nabi, sepertiga saja kebanyakan. Jadi sing suga-suga itu nak iso ngamal itu maksimal sepertiga. Tapi berapa wadah? Lah nek dhuwit sak miliar untuk berapa? 333 juta. Komane piro lah wong wis ono komane belum pecah. Ya sakeh. Masjid disumbang sakmono ya sakeh. Lah nek dhuwit 1 juta ya sekitar ya 1000 ngono tok to. Terus kata Nabi innaka sebagian ulama maca antadzaro, tapi ada yang baca intadzar. Innaka antadzaro warasataka ahniya khairun min antadzarohum alatan yatakaffafunan nas. Kowe ninggal anak putu sugih. Pasti sangka warisan sugih nek sing melarat asli ya ora masalah. Bakat-bakat itu ora masalah. Iki asline kan Nabi dawuh wong sugih. Kowe ninggal anak putumu sugih luwih apik tinimbang mbok tinggal melarat. Sing jaluk-jaluk napa manusa. Karena logikane Nabi itu masuk akal. Misalnya kula sugih didik 1 miliar misalnya. Kula balen malih. Kula sugih didik 1 miliar. Saking apian kula 1 miliar tak kekno kiai kabeh atau tak kekno masjid kabeh. Kan sama juga bohong. Akhirnya Hasan jaluk-jaluk uang, anak kula wedok jaluk-jaluk kan yo repot. Paham nggih? Makanya Nabi itu tidak ingin terus repotnya meneh udah didendam mungkin. Misalnya udah didik 1 miliar. Saking apianku baru kan tak kekno kabeh. Suatu saat Rugen cuek mbek anakku, mbek Hasan. Wong kan nyalano Rugen, mesti sugih dikek Gus Bab, anake diterlantar kan panjang, napa? Jadi malah menciptakan sistem yang kacau, napa? Paham ya? Lho mungkin kan terus kacau pokoknya kacau. Malah Nabi ngendikan ruwet niku apa? Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan ngoten ya dibenarkan Quran wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Jong kena di anak putu.
itu nak iso iku aja mbok tinggalno dalam keadaan lemah. Lemah itu misalnya duit akeh kurang iman ya lemah. Imane kuat duit sithik yo lemah. Kok udah pinter terusno. Lah ya misalnya duit akeh SDM rendah ya tetap lemah. Iman kuat duit blas lemah. Wah, aku ora melo-melo. Oleh muni do banter pengalaman. Kok ora di duit lemah itu payah. Ya, tapi nak ana wong tertentu sing saking kuate iman melakukan semua itu tidak apa-apa. Itu pun dalam sejarah hanya Abu Bakar. Sahabat sing khiyarun nas yang ada sejarah memberikan semua hartanya untuk Nabi itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar hanya separuh, lainnya enggak. Jadi artinya gini, sahabat sing khiyarun nas saja yang melakukan semua harta itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar ketika ditanya, yang kamu kasihkan berapa? Umar separuh. Kalau Abu Bakar, maaf koi tali ahli, apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Masih 2 ya Rasul. Apa? Allah wa Rasul. Tapi kan Abu Bakar, dunyane wakai, imane akeh, kekasih pangeran. Bariku kan gak arah terlantar ngomong para pelaku ya. Para pangeran ora, para pejabat ora, para relasi ora. Takobala wa minna minkum. Wong ora usah engke. Niru Abu Bakar para pangeran. Wong para pangeran ora bakal kesiyo. Sembrono niru kok wong sing ra level. Niru ya sing padha pidule, padha bingunge. Niru kok wong sing ra kelase no. Wa tamaan wa mimalan setengah saya perkara rozakna kang rezekine ingsun hum wong akeh yunfiku nang lakoni infak. Jelas wong pangeran mawon dawuh wa mimma. Berarti sebagian artinya secara syariat enggak boleh semua harta kamu infakkan. Sajane ora usah dilarang lah kelakuanem ya ora, aku yakin. Aku wis yakin rasa dilarang lah kelakuane ya wis. Ono sing tau diniat ngamal kabeh. Ora ono, kudu stres sih. Wa mimalan iku setengah saking perkara rozakna kang rezekine ingsun dum ing wong akeh yunfiku nang nglakoni infak sapa wong akeh ya tasadaqu nate sing nglakoni sedekah. Nak wong wis nglakoni iku kabeh iku opae fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Soben walase swarga iku swarga sing gambarane fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsu nawawaan. Jiwa manapun enggak pernah ngerti mak ing apa wae ukhfiya kang den samarna apa ma. Khubi atrise den samarna apa ma. Lahum kedhe wong akeh min qurrati ayunin saking barang-barang sing iso nyenengno mripat. Pira-pira mripat, maksudnya mripat ati, mripat nurani, mripat fisik, mripat kepala, pokoknya somben itu tak wales dengan sesuatu yang enggak pernah terlintas di hati manusia. Masyhur napa? La ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar. Misale ki bayangno wong ayu ngene iki kan. Ning swarga gak sak dhuwure iku. Nganti kadang nek diwaca ning kitab nganti iso seneng to ora. Jare piye sumsume piye? Sumsume iku ketok jare rugen malah gak seneng kok. Iku ora kowe mlayu. Bidadari putih yang ngono wong ireng. Dadi bidadari ku saking ayune jare apa? Sumsume gitu. Wis sembol, pokoke penting wae ayu ora ireng. Mbok piro jumlahe? Jare 70 jare. Langkung 70 karek kapasitas wonge dadi. Nak kula mboten minat, akeh malah ngesel wong. Sungguh syarat ono yang dibojo ngene no. Jadi sampean bojomu ya roh kowe mbek dadi ganteng, bojoku di elek kok. Dadi ganteng golek-golekan. Jadi bojomu dadi ayu ke lah iki sopo. Ki yo padha iki apa? Lho, lha iku pangeran ya tapi iso akhire ngerti. Tapi pertama mesti bingung iki. Kula masalah swarga tak eling-eling kancaku sitok kurang ajar tenan. Saiki rada kiai tapi gedhe kula dadine kiai. Mari kurang ajar. Kau pondok kula ngene. Dene ku rokokan, ning pondok ku rokokan. Rada beling, tapi ya alim ya. Wong pas kula rois ambek wakil. Gus ojo kusuk nemen-nemen. Mari swarga mawar mbahmu. Gak enak sungkan. Misalnya jenengan khusyuk terus wargane papan atas, sawur Kanjeng Nabi ya mbahmu. Sungkan. Gak iso rokokan iso. Biasa wae kok ben awor. Ambek kanca-kanca dhewe. Lah kok kadang-kadang sowan mbek Kanjeng Nabi ra masalah.
Jadi nganti saya itu dilakoni. Jadi umumnya kalau kiai kebiabadian ini kan kok dari kuatir swarga dari awal. GR itu dene. Lho kok cukup amal. Jadi dia itu nak kesolehan kuatir nak keduren. Nah keduren nawar Nabi dia kok apa? Sungkan. Sorokoan Gus niku. Karena malam elek akeh terus iku ora cukup. Ya mbuh pokoke ngono sik. Tapi tak ngene masuk akal. Ayo misalnya kerugian ya, ono widadari pekelon saku ning kono kan ya sungkan. Ya kan ya. Aja awor karo awor. Kowe ning nggon dhewe, aku nggon dhewe. Engko nek kangen ae sowan. Nah, wae kelon ngono gurune kan ya sungkan. Kulo niku ora percaya becek iku, tapi tak eling sing kurang ajar. Termasuk ngrusak akidahku. Enggak mesti ganggu kok. Nganti saiki bocah sawe enake, tapi ya saleh ya kiai. Tapi pas no ibadah iku ora tau wae. Mau mempertahankan ben lawur. Aja tiru, ora cara bener. Tapi kowe ada ambisi awar Nabi ya wong lama. Kowe wae kok kepen awar. Pokoke ning swarga ora usah awar, kok nak kangen apa? Suwana awar ya ora kelas. Malah aneh. Nabi sing ndi kok awar ning kene. Nabi wis ben wae. Ya sampe wong saleh-saleh mek putu-putune sik nang ngisor ae guyon-guyon. Penting ora diutang, penting pondok, penting ning swarga wis ra apa. Ono macam-macam. Fala ta'lamu mung ora ngerti apa nafsu nawawaan mak ing apa wae ubi kang den samarna apa makhluk dia tegese den samarna apa malah kedue ahli jannah mergo mingkurati aline saking padange utawa tentreme pira-pira mripat. Ya mau mripat hati, mripat kepala, mripat rasa. Semua yang bisa merasakan semuanya senang. Mategese perkara takdiru kang dadi seneng diiklan apa ayuhum pira-pira mripate wong. Wa fi qira'atin nang sing siji qira'ah bisukune ya ikan sukune ya mudhari utai ufi berarti mudhari. Di sebagian qira'ah luwih enak. Fala ta'lamu mongko ora ngerti apa nafsu nawawaan, ora ngerti mak ing perkara ukhfi kang nyambarno sapa ingsun Allah lahum kedhe wong akeh. Mereka tidak tahu apa yang saya simpan untuk mereka. Jadi napa? Fi'il napa mudho? Mudhari akhfa yukhfi berhubung mutakalim napa? Ukhfi. Jadi mak ing perkara ukhfi kang nyamarno ingsun bisukunil ya mudhari'un yaiku napa fi'il mudhari' jazaan karena dadi diwaris bimaklan perkara ya amaluna kang lakoni sapa